Walah, apa tugas nendiki? Selamat pagi Ayah. Walah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah mah ameh ngreyen Ayah. Ya Allah Ayah. Ditukokno piring ijek nganggo nggone lek dame sih. Ijek ngeser. Ngreyen tok. Jajal pemirsa, ya Allah. Bayane. Darono. Royan ngreyen ae. Ayo. Wah. Ngeri tenan. Montor wis siliti wong mo ganti. Buat duit ae. Duit kok ketoke mbok buak-buak ae. Pengen Urung cocok. pengen anyar Pengen anyar. pengen nganggu pancoran rasanya nganggu tahu di sini itu masak Oh, lah bayane. Roh dhewe, guys. 1 tahun Alah. ya saya nunggu Antri guys, mau beli nasi di tempatnya Mak Semi guys. Nah, antri banget gitu. Antri apa itu nanti Mak Semi ya andalan. Jadi ini terus apa tuh? Kita sarapan gitu. Sarapan guys. Kita mengisi perut, beli aja enggak usah masak. 5.000 war. Aku awan lagi masak. Tapi nek esoke rasa kesisi. Itu sarapan di sini, Mak. Jaluk kan nyoteng kok malah ngalah. Hari ini beli apa? Nasi pecel Mak Semi. Untuk siapa? Untuk istri? Bukan, untuk saya habis olahraga badminton di pagi. Oh, badminton. Oke. Selamat sarapan, nggih. Oke, sampun. Wes. Jaluk disoteng, guys. Entuk duit neh, lek damis neh. Alah. Lah yo. Yo pamer. Ngene iki pokoke sing penting duit ya, Pak. penting duit sehat Nah, penting duit ya, Mak. Mun kerupuke 2. Kok kerupuk, Pak? Loro, Pak. Airnya 2 ya. Airnya 2. Nggih. Gung. Oke, sarapan dulu esuk-esuk. Lah ya. nah ambek kucing mesti aku Guys, bar dodol, arek sarapan. Lo apa, Mama? nganu dodol yang Jepon Oh, dodol kirap sesuk rame lho iya, jam Gunungan lho berapa? sesuk lho ya Gunungan. Jangan lupa di ngarep kelurahan Cepu Oh iya. Es Teler Sultan Es Teler Sultan. Wes kita si sarapane dhisik. halo sayang Wah, wis sarapan ning kok terminal. Terminal apa? bandara Ngloram Bandara Ngloram. Lho, kan jane iki olahraga ngono kae lho, Pak. Aja olahraga mangan kalau Pak delok olahraga kalau. Pak cek kuat lari-lari guys, kemangan ae sing mbok gedhekno. Wis guys, sarapan dhisik ya. Mantap. Wafat tidak mau inggir dah. Bisa ya wis mau ya wis aku gak tau maksa. Maksa karepan anak iki. Gah. Sarapan dulu ngapa? Yes.
marani dicubuki, yes, ora kok cibukan. Oh, persapan lagi mlaku-mlaku ya, Pak? Ya, urap. Urap, kudu pikir atau pecel. Aduh, Pak anggar dibotol ngene iki diarani pecel, Pak. Pemirsa iki mbek kowe. Urap. 5.000. 5.000 sarapan, Ket. Kok digawe susah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mau cuman sitok iki, Pak. Tempene nak bumi. Gak hitung. Sesuk, Mak. Andalane mak semi. Aku dipangan kono yo urap. Dipangan jupune yo urap. Gitu. Harapan 5.000 kan. Wis. Ora katekon soto. Luwes saman. Mbak Mur, jangan semuri jek sarapan. Gudu gak telat panganan kan? Goblok-goblok apa ngene kabeh. Kok ngantek melok wong ngantek lesu iki piye ya, Pak ya? Enak lah. Wae mangan yo Enak iki, Pak. Ngono ki ya enak lho Pak wong. Wong coba padak-padak. Sri nang Jakarta ra dikek mandarane kok. Seminggu mak dikek roti sitok. Bongko ndek. Melok wong angger ora angger wong. Kadang gaweane dhisik engko lanjut mangan. Wong iki buruk mati rasane melok wong Pak. Kok mbok kongkon kabeh padha. Ya aku melok wonge malah ndek kaya apa dikeki mangan darahku ya, Pak. Darahku iki gak tau kei mangan. Wong nek gak rono kaget. Joko mbek perawan ora tau masak. Aku ndek dhuwit ini mak dikek dhuwit uang makan 10.000 jaman kae. Tak tukok nopo mie nggih sampe. Yuk ora dicawisi beras, yuk ora dicawisi opo. Oh alah sang. Badok ki bendino mie sang. Pasan tuku sego nang kok kuwi. Nasine wong Jakarta iki nasi opo rames ngono. Darahku ki gak tau mangan, mana yo wis beli nasi padang, pakai tak tukok. Kamu beli enggak? Tukok. Pas sami melok wong anggap wong terus kira-kira mangan nyoh ngono. Kaya awake dhewe ngono. Ora angger kuwi. Di Jakarta kuwi aku buruh-buruh aku sing do disiksa ngene. Ngono kuwi mbok karepe piye? Nyiksa ngono kuwi. Wong dikongkon mergawe, dikongkon ulangi mergawe lho kok disiksa lho. Matane ku lho kok picak ngono aku nek mata. Wah aku nek enak wong mergawe terus dingonokno walah rasane. Darane diapotas saya. Nek ngene ya enak pin. Nenggok iya nenggok TikTok ngono kuwi. Darane apa diracun. Untung ke tamu. Apa sih? Darane roh. Ono ki paling mbok saking greget mbok piye ya ora.
Ora perburuan. Nek entuk wong bejo ya bejo ngger lomo. Mangan dikei sandangan dikei duit ngono iki kadang uang uang jajan iki dikei 1 minggu ngono kadang dikei uang ini uang buat jamu kan. Kan dorong ngerti. Pakai gini juga paling ya kan. Lo gini pakai gini merga apa lagi orang merga apa-apa. Mau jogo. Enggak cukup. Jogo rapat. Wes iki kerjane apa? Kang apa nenek? Nganggur ora kanggo nek event-event go apa ora. Biasanya sarapan goni babi. Terus pamer goni lekto ya, Pak. Tang ini tuh kok nabi. Oh, para wong pipis kowe saiki. Kono warisane malah ombong ya. Gak percaya. Nek dari segi ekonomi nek didelok saiki nggih aku memang yo wis lah lanjut duwe nggih ngono aku tak omong. Tapi segi ndek kae nggih warisane jek akeh wong-wong ngono kuwi. Soale anak wong duwe lho nggih deng-deng yo Pak yo. Aja mbok anggap wong ngono ketoke ngono. Oh. Sawahe mboke lho nang ndi enek ya. Dekne cek kenduman ya sawah cek warisane cek enek kok. Cek enek nah sing betul. Piye? Aja mbok emprehno. Nek aku lho nggih ora mergawe ngene iki lho ibarate. Sapa sing gak iman? Ngono. Nek ndekne ngono sawahe kono adol kono ijek, adol kono ijek. Aja mbok remeh apa-apa sithik kok. Tertata lekto, apik lekto lho ya percaya no aku lho. Lah wong aku urip dari kemiskinan yang sangat mendalam ya Pak apa nerima apa eneke sak. Wis anggo mah wis gawe timbangan gak sia-sia dandani. Dandani. Nek Pak Japrik iki anak wong duwe. Percaya ndekne dikeki warisan aku ya ora nggawa apa-apa ya Pak ya. Nek aku uripku terus tak gawe ngono kok ya bojoku kayane pira lho nggih. Ora nek kayane iki. Wong adol warisan ndek inanane aja kepentok alang-alang nek alang-alang aku ya kandha maratuwaku. Mungkin maratuwaku yo ngono. Arek adol penak. Arek ngene-ngene ya Allah, muga-muga aku iso tuku ya Mak ya. Iki aku ngedol ki ya enten butoe Mak. Muga-muga sok ben iso tuku aku. Aku yo mok batin tok, mah omongan. Apa omongan? Mana ora duwe kok. Ora mantuk. Ya te muni ngono mantuk landhep. Bantah. Itu yo gatuk. Awak iki ombong ben. Mbah Bijak iki wong gatuk. Sing tunggalane lekmu kuwi tunggalane kok. Lah kuwi sawahe ngantek digarap-garapno wong, kandang ora duwe ki aku dhewe tak kandhane. Kok kaya meni kowe duwe nek lek iya nek saiki aku ki cerita ngono lho. Wong ngono ki bondo kanggone mbok iki jagatan ya. Aku mau omong tok. Nah aku mbok saiki mbok padak-padakno ya wis. Lah pancen aku ya berusaha sangger piye isane cukup mangan wareg nyandang utahe piye carane.
carane iki nek ora garise sing gawe urip yo ngantek pindah nggo sikil yo ora iso. Yo kuwi karek garise ngono ae. Aku wis ngono ae yo, Pak. Wis kabeh iki takdir ilahi. Guys, menungso iki lahir jenger kasane. Lahir jenger iki wis dikeki jatah dhewe. Wis digarisno. Iki besok kowe ngene, iki ngene iku sing anu dhewe ya. Kono ta, apik pamane yo, apik adol sawah sakmene jebret. Ratusan juta. Bareng wong ini iki. Ngono dek jaman kae nggih iki cerita. Ngono. Yo sini mak golek-golek. Bisa tuku-tuku minyak, tuku mesin lagi apa lengger. Nukokno lima. Montore sing putih iki yo wis pirang tahun, Pak? Mulai SMP. Oh, pirang tahun nggih. SMP kelas 3. Lah iya. SMP pas iya SMA ya. Oh, tapi SMA akeh wani mulai ngomong. Engko sing elek diko mulai diurusno mae, dinggo mae, ya dinggo kadang ya dinggo wirawiring iki kadang. Kadang wirawiring Mbak Mur iki kadang motore ndekne dinggo dinggo cacah. Keluarga asalane awak dhewe iki keluargane kan akeh ya. Nggih. Asal apa saiki. Tapi termasuk umur dia memang Matane ngantek kayak nek motor. Motor itu tak kekno 5 ya, ben. Sing masih iki. Nah, kalau rasa tidak ya apik. Ya Allah lele nikmati hidup iki terus piye lele. Aku ngono. Lah iya. Kok kongon nganggo sing elek ngono. Yo wis to le nganggo sing apik ora apa-apa. Engko nek pedine ilang ora iki karek le. Yo awake karek awake. Nek awake pengen mangan wareg nyandang to ora ngarani ilang. Aja pikiran ngono aku. Tak kei sing elek wedi nek ngene-ngene ae. Wong urip kok wedi. Gak. Wis engko aku sing elek landukku sing nganggo iki. Iya pilihan ndek iki. sekolah itu semangat. Sekolah itu semangat. Nunggu kanca-kancane kok. Nek mapan iki ndek kan ya wis golek dhuwit ngger. Ngenten-ngenten rono ki yo. Apa jenenge ben renduk semangat. Ngono kadang ndekne kan ning sarangan ngono lho Pak. Ngono ki aku kondo anakku nang sekolah mek tak teko sarangan ya Allah. Piye mbok ora samene ngono. Wong jenenge canom. Lah aku gak roh kae. Kan bocah ketulungsep antek perang-perang dina ya Allah. Terus tapi garise urip kuwi ngono kuwi. Ngono. Penting aku aja sembrono, aja bengangaan, ngono sing penting kuwi. Wis selama aku jek urip tak dongakno mlaku sak mlaku diparingi slamet. Mbok wong di pikiran apa sing penting punjere ya Pak, sing jojoh ngene iki. Mlaku sing mlaku diparingi slamet, ora ana halangan apa. Ngono guys. Yes. Tapi piye cerita apa nih? Pamer arep buyak nggih aku darani pamer arep buyak kok. Wong ki hasil kerjaku yang sangat aku ki saiki darani wong ngene salah ya Allah. Kanggo kuping kene metu kene. Ndek kae ora duwe lah yo ngono arep buyak. Sing penting aku kok ireng-ireng tanggaku tekoki tanggaku sik tau tak utangi puluhan juta kita. Aku iki ibadah ora mangan yo wis yo Pak. Ora mangan ya wis randi tenang. Duwe wis gak sah nilai. Antek tak critani kayak perkara motor iki. Ya diplalah wis gak duwe tenang. Saiki iso tuku ya wis. Kok wis diklumpukno lah piye nggen nek wis ketok elek gak ya tuku. Lah nek mobil iki iku kan pancene mobil kan wesi jare diwenek aku yo nek aku iso yo nggonen lek ora apa-apa gak satuku nek pengen tuku yo monggo yo gak Pak
nek masalah wes iki tuku-tukun, tapi wes iki yo mikire yo ngene, apa jenenge? Pajak. Nek aku kan ngene, uga tak kan kene wong tuwek kan jarang metu nek wong enom kadang kan butuhan metu rono refreshing rono. Lah wong tuwek refreshing ndi? Refreshing nggih babi. Lah aku nek wis tak tumpuk-tumpuk elek ngene iki mending kan tak dol nggih, tak dol tukokno sing ketoke banter wis rada elek. Nah aku ngono, gak maksude wis duwe tukunan duwene tuku gak. Maksude iki ngene lho. Wesilah ora usah ngantek numpuk-numpuk nek ketoke elek. Didol tumpakane rada banter. Timbang ngopeni lora-loro ngono kuwi. Apik dondan denden. Lah lora-loro ya yo ngelu dandan terus. Nek anakku pengen tuku mobil tuku wae. Lah, engko mobilku yo nganggur. Aduh, aku ngono ki yo mikir nggih sampe. Aku tak ngopo. Ora usah nganggur. Aku ki mengen matikus. Aku nek timbang ndek ning anak iki apa masane tuku gede yo wis dijajal ngangger. Anggite kan tuku motor ki ngene. Tuku PCE. PCE ki yo gegeden. Ngono maksudnya timbang montang-monting gegeden terus neh tuku stilo tak nggo goncekan mbek ndekne kedhuwuren ya wis dolah gak apa-apa Pak terus ndekne tuku dhewe iki aku sayang ndekne tuku dhewe iki cilik bit iki nggo rono rene rono rembuyak lah nek sing iki tak nggo sekolah lina engko sing elek mulih ngono lho nggih sing elek engko nek ketok olah apa brepete rusak tenanan ya tak lelang nih Pak ya. Lah apa lho? Kok ngopeni? Ya sementing diomel didandan. Dandano, diservisno, oli diganti apa diganti normal nah. Iya nek kena ya gak apa-apa sikil-sikil nang omah. Pokoke tak gawa aku metu. Tak gawa warung apa ndi. Wis gak ngangling ora nek motor. Heeh, nek kon montore mur kuwi kadang tinggu. Yo kadang aja. Mut lagi tak tukokno motor apik piye mur sing elek-elek apa ngono. Mak wedi mak nek berat malah ngene. Wis sama niku mawon ngono. Aku iku seneng kok yo wis. Anggere nek kuwi kan tak dol tak tukokno. Elek maksude sing rego pira, Pak? 17 ngaren. Ya nek second. Nah, wis second ngono ndekne. Wis kena nek gosok karo lak. Dandanan. Yo ngomur. Penak iki iki. Peleke yo lagi ber. Lah yo Tak tukar tambahno ndek bengkel mantune ya. Angger rusak ngono ki yo ketoke dandane berat yo gak tak dandakno dhewe. Narayana jaman tak nggo perang cek karo ndilor gitu lho. Bengi terus walah. Ya Allah. Cek terang-terang tekan ndi wis. Oke tok. Jute ora tau macet dalan. Harus nggo ngarit, nggo ngecek. Sapi iso dadi pirang-pirang ya Pak ya. Sampai sapi tadi akeh. Tapi tumpakne ya cek penak kok pegang. Penak ya. Ya sak penak-penake motor ya wis penake sik menak numpak Pak Jabret iki. Nek gak ngono ra gak enak wong rapi. Numpak motor penak ra enak wong rapi. Penak. Penak iki sak penak-penake gak kaya wong rapi yen rapi tak dongakno cepak jodone, cepak rezekine, dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.